Paduka. Dupi kula pun timbali dening Paduka Yayi Prabu Darmakusuma. Yayi Aji nggih. Sampun kepareng raharja pisuwanipun ingkang raka wonten ing Praja Ngamarta dinten samenika mboten manggalangan setunggal menapa. Asong pasegan Panakrami sampun ingkang raka tampi karya bombong raosing penggalihipun ingkang raka ing Ndrawati. Mboten langkung ingkang raka ngaturaken salam taklimipun ingkang raka mugi tansah kunjuk marang Resa Jengandika. Yayi Prabu Darmakusuma, Yayi Aji Ngamarta. Nuninggih Kakang Prabu, kula pundhya karya Sundaka Panglingga Murda. Amawah ana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakna ingkang langkung prayogi lenggah Jengandika Kanjeng Kakang Prabu Sri Bathara Kresna. Wonten ing Praja Ngamarta menika Kakang Prabu Sri Bathara Kresna. Kawula nuninggih sampun mboten kirang prayogi lenggahipun ingkang raka ing Ndrawati. Wonten ing Praja Ngamarta dinten sakmenika Yayi Darmakusuma. Wah Kresna kakangku sarawuhing Praja Ngamarta muga methuke marang Karaharjan Jlitheng kakangku. Pamujine Si Ading Jodipati. Wis slamet praptanipun kakang ana ing Praja Ngamarta dina iki ora ana alangan swiji apa Yayi? Ya. Aku ngaturake basaku katuru tampanen ana ngersaning Jlitheng kakangku ing Dara gedhening atiku ora let pangestuku tampanana Werkudara. Ya, tak gegem dadake jimat paribe dayanana mring kasantosane Werkudara lan lair batinku. Kakang Prabu sakrawuh Jengandika Kanjeng Kakang Prabu Sri Bathara Kresna ingkang raying Madukara ngaturaken sembah tuwin pangabekti kula kunjuk marang Resa Jengandika Kanjeng Kakang Prabu Sri Bathara Kresna. Kakang Prabu Sri Bathara Kresna. Yo Yayi Panengah Arjuna mung kemeng pangabekti kula kunjuk Kakang Prabu Dwaraka. Kadangipun Kakang Yayi kembar wis ndak tampa rat pangestunipun Kakang ing Ndrawati tampanana Yayi. Kawula nuninggih sampun kula pundhi andosaken jimat inggih Kakang Prabu. Mboten langkung kasekecana ingkang langkung mayogi lenggah Jengandika wonten ing Praja Ngamarta wonten ngersanipun Kakang Prabu Darmakusuma, Kakang Prabu Sri Bathara Kresna. Iya. Kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ana ing Praja Ngamarta dina iki. Kadangipun Kakang Yayi kembar. Kakang Prabu, kula nyuwun pangapunten. Sawetawis kula nedya ndang dhumateng rawuh Jengandika ingkang mboten sami kelawan adat sabenipun Kakang Prabu. Yayi, mangke rumiyin Yayi. Menapa Paduka sampun kesupen bilih digangari kapengker Paduka Yayi Prabu Darmakusuma matur nawala dhumateng ing Raka ing Ndrawati. Mangke rumiyin Kakang Prabu, kula supe kula atur nawala menapa mboten. Inggih. Patih Andakawana ingkang sowan wonten ngersanipun ingkang Raka ing Ndrawati kula semanten atur nawala suraosing nawala Paduka Ambayung dhumateng pisuwanipun ingkang Raka. Inggih Kakang Prabu mbok bilih ingkang rayipun Darmakusuma kasupen. Nun inggih Yayi. Kula nuwun sewu. Dinten sakmenika mbok bilih kula kanggep somantraka matur wonten ing pasewakan negari Ngamarta menika kula raosaken beneh kelawan adat ingkang sampun kalampah. Yayi Aji keparenga Paduka kersa maring dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene Paduka nglempakaken sangjaning para kawula. Sareng kula rawuh wonten ing mriki kagyat sutaninggalipun ingkang Raka ing Dwaraka dumadakan kawontenananing madyaning pasewakan negari Ngamarta beneh kelawan adat ingkang sampun Yayi Prabu Darmakusuma. Long-long ramjang dengkang driya Leriwang Candra katawengan sumuk ing dias katuritan limut
biarsaning ruci remeng triyama nawo kakuwunging yang wisesa sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi diagung pangaksami Koko Prabu krana dinten sakmenika kula sampun wantun nambayongi dhumateng rawuh jengandika Kanjeng Koko Prabu tanpa wonten cecala saderengipun Koko Prabu kula nyuwun pangapunten nggih Yayi tumunten samangke keparenga ngawedhara ing kathah menapa to wigatosipun paduka ambayongi dhumateng piswanipun ingkang Raka ing Ndarawati Koko Prabu estunipun kula ingkang nedya nanjaken sartanipun nak yenaken dhumateng paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna mbubili wonten menapa to dinten sakmenika dene paduka rawuh sengkan-sengkan datan pepoyan wonten ing praja Ngamarta estu lair lan batos saking manah kula piyambak tigang ari kapengker kula mboten atur namala dhumateng jengandika Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Waduh Yayi, nyuwun pangapunten. Kula ingkang sopen Yayi, inggih Koko Prabu mboten dados menapa. Nun inggih. Sekawit sepisan kula sowan marang Resa jengandika Yayi Prabu Darmakusuma, Yayi Aji ing Ngamarta dinten sakmenika. Sepisan tuwi karaharjanipun kadang-kadang kula para Pandhawa ing Ngamarta. Sepisan paduka Yayi Prabu Darmakusuma angka kalih kadang kula panenggak panengah menapa dene Wragil Pandhawa. Nun inggih Koko Prabu matur sembah nuwun. Dene ingkang dungkap angka kalih piswanipun ingkang Raka menika namung nedya nanjehaken paduka Yayi Prabu sareng kula wis paosaken wonten ing praja Ngamarta menika paduka ngawontenaken pasyawakan agung sareng kula tingali kawontenan negari ing Ngamarta menika wonten menapa janipun Yayi? Kula nuwun sewu. Ingkang Raka ing Ndarawati menika ngraosaken benten kadidene wonten ingkang komplang wonten negari Ngamarta menika janjanipun menika wonten perkawis menapa? Yayi Prabu. Jagat Dewa Bathara Koko Prabu. Estunipun ugi menika ingkang nedya kula tarosaken dumateng jengandika Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ananging sakmangke wonten perkawis ingkang mambengi dumateng manahipun ingkang rayipun Darmakusuma saengga kula mboten saged matur kelawan jengandika. Clethong kakangku, Werkudara piye? Janjane Puntadewa kuwi ngerti apa to sababe negara Ngamarta kahanane dadi beda kaya ngene. Nanging pancen mbok menawa Puntadewa kuwi Nalendra sing duweni watak ceringus wedi yen mengko ature mengko kleru. Wah, mula ora aneh lan aja kaget yen to barep kakangku ora gelem matur marang ngersaning Cletheng kakangku. Lho, Werkudara ana apa? Praja Ngamarta kahanane katon beda iki janjane ana apa? Wah, barep njaluk pangapura aku wis nyela sing dadi ngendikamu. Iya Di, pancen pun Kakang ora tekan yen to arep matur marang ngersaning Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna panenggak kadangku ing nunggul pawenang wae sing ndaturi matur marang ngersaning Koko Prabu Kresna. Cletheng kakangku, Werkudara piye? Wis ana sak candra udakara sesasi iki. Genep dina iki negara Ngamarta kaya dene ketaman Melaing Jawata, kaya dene ketaman Pagebluk lan antuk paukuman utawa pacoban saka ngersaning Gusti. Akeh kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk nandhang kapralaya.
kabeh kanane kawula negara Ngamarta akeh sing kanggo mangkono. Aku lan barep kakangku ya wis ora kurang-kurang ngrawuhake Brahmana 1000 Wibrawana winasis 1000 Sugata kinarya nambak rengganing praja. Wondene sing tatindake lawan barep kakangku lan kawula praja Ngamarta iki mau gagar wigar tanantu karya. Mula kepasang yudya katujuh ing inusuk rawuhe jlitheng kakangku ning praja Ngamarta. Bakal tak suwune tulung, bakal tak jaluki Pintasaraya. Kepiye mungguh mengko anggone bakal mungkasi pagebluk sing tumantuk welaing Jawata sing tumantuk ning negara Ngamarta iki. Kresna kakangku. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrakit nawang sesa Nalendra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrompak ing wadya Kurta-kurane kakiri-kiri nanggana magawe kelari rawang-wang Kula nuwun sewu Yayi Prabu. Kula sampun nampi aturipun Yayi Panenggak pancen leres ingkang kula raosaken kawula negari Ngamarta mendhaipun negari Ngamarta menika kadidene Taman Welaing Jawata sampun wonten setunggal candra menika kula ugi ngraosaken. Inggih Kakang Prabu. Menika sedaya wau sebabipun menapa kula nuwun sewu kula nedya nyuwun pirsa Yayi Prabu. Werkudara jlitheng kakangku piye? Jajal aku tak takon marang kowe lan marang ngersani Yayi Prabu Darmakusuma. Ya ngrogake takon apa? Jroning sak candra sadurunge negara Ngamarta Taman Welaing Jawata. Ana ing negara Ngamarta iki ana sing ngoncat apa ora? Wah, ora ana sing lunga-lunga. Barep ora kesah, ora tindak saka negara Ngamarta. Aku ora lunga-lunga saka negara Ngamarta. Jlamprong uga ya mung ana keraton negara Ngamarta. Merga pancen bingung kepiyanggone bakal mungkasi pagebluk lan pelak iki. Mengko dhisik to. Sing dak maksud sing ngoncat saka negara Ngamarta kuwi nanging Yayi Prabu menapa wonten bab perkawon Jamus Kelima Sada. Kula piyambak ugi sampun wungsal wangsul ngendika paring dawuh marang ngersa jengandika Yayi Prabu. Yayi Prabu sampun ngantos wujuding pustaka Jamus Kelima Sada oncat saking astanipun para Pandhawa, oncat saking regamanipun para Pandhawa. Awit menawi samangke Pandhawa mboten kedunungan wujuding pustaka Jamus Kelima Sada, tiyang ingkang mboten remen kalian para Pandhawa menika angel mijet wae ngeranti suwe banyu sinaring. Menawi badhe damel cintrakanipun kadang-kadang kula para Pandhawa. Menawi sampun mekatan menika kados pundi Werkudara kok kowe ya ora ngelekke. Kowe kok ora elek-elek marang ngersani Yayi Prabu Puntadewa. Nek wis kanane kabeh kaya ngene iki kepiye iki kabeh mau ngembet marang karaharjane kawula sak negara Ngamarta. Wah, aku dhewe ya ora. Ya mung lagi iki aku krungu barep kakangku dawuh yen to pustaka Jamus Kelima Sada oncat saka negara Ngamarta, aku dhewe ora weruh. Mula ta diage gandeng kowe eneng kene gage tingalana kaca paisan. Ana ngendi tulunge wujuding pustaka Jamus Kelima Sada? Piye lah dalah Yayi Prabu? Wonten timbalan Kakang Prabu. Kula dherekaken sami-sami semedi manekung puji marang ngersanipun Gusti. Sawetawis wekdal kemawon sakusa paduka badhe kados pundi Kakang Prabu.
tresna sinayeng manggulung mintonaken triwing ramanira kanggo mitir kanggo mitirane ngasta. Yayi Prabu klatur juga ranggenipun tapa Aduka Prabu nembe kemawon kula alampah tapa dereng ngantos sukma kula sumundul wonten ing kayiwangan samangke Paduka sampun jugaraken anggenipun ingkang rayi alampah tapa mangke rumiyin kula sampun pikantuk sasmita ingkang cetha saking ngersanipun para Jawata wonten dewa ingkang wisik kaliyan ingkang Raking Ndrawati bilih pustaka Jamus Hyang Jimat Kalimasada menika oncat saking negari Ngamarta mboten kok semata-mata menika pancen kepara oncat nanging pancen dipun jarak dipun sengaja wujuding pustaka Jamus Kalimasada menika dipun cidra dening salah satunggaling Duratmaka. Aduka Prabu pustaka Jamus Hyang Jimat Kalimasada dipun cidra dening Duratmaka inggih kasinggihan mekaten. Wah Kresna Jamus Kalimasada dicolong. Iya Werkudara pancen ngono. Mbok ngendika paringa dawuh omonga sapa sing nyolong Duratmakane sapa? Wah tugele ndase Werkudara Slinteng kakangku kepiye? Duratmaka iki mau pancen siadi dhewe mangerteni wonge sapa. Ayo gage paringa dawuh jenenge sapa? Aku ora idep. Ora nyawang mbuh kuwi kadangku dhewe mbuh kuwi. Kawula Ngamarta. Mbuh kuwi sapa wae mesti wae bakal tak patrapi paukuman. Ya kuwi pidanane hukume Werkudara. Apa pancen bener sing mbok aturke? Iya. Pun Kakang matur sapa sing nyidra wujuding pustaka Jamus Kalimasada ning mengko Siadi saguh ngrampungi to? Saguh ngrampungi tegese kepiye? Mengko Siadi saguh mateni Duratmaka lan saguh menehi pidana lawan Duratmaka iki mau to? Ya ora saguh sebab apa. Werkudara kuwi satriya kang jejegake kautaman lan jejegake keadilan. Yen ana wong kang tumindak luput paripaksa ya kudu tak adili ya kuwi kanthi srana pidanane Werkudara lan hukume Werkudara. Yen to pancen sing ditumindake utawa apa kalih kuwi mau isih kena didandani, wajibe dihukum nganggo paukuman cara pranatan Ngamarta. Nanging yen kabeh kuwi mau wis ora kena didandani, paripaksa tak pateni mergo pancen kabeh iki ngembet mring karajane kawula sak Ngamarta. Utang nyawa saur nyawa, utang pati saur pati. Ya. Pun Kakang bakal matur marang ngersaning Siadi ning kanggo mantepke pun Kakang Siadi sumpah disekseni kiblat papat bumi langit nyekseni sumpahe Siadi yen to Siadi pancen nyata saguh mateni Duratmaka iki mau. Wah ya Werkudara aku sumpah sineksen jagat saisine yen to nganti aku owal saka aturku owal saka sumpahku tegese tetel kesatriane Werkudara. Mandi sumpahe Sang Werkudara. Yo bagus. Siadi wis ngaturake sumpah marata diage. Siadi wis padakno lan rungokno Duratmaka sing nyidra wujuding pustaka Kyai Jamus Hyang Jimat Kalimasada iki mau ora liya ya mung anakmu ing Tanjung Anom ya kuwi Si Abimanyu Werkudara. Wah. Aduh kok
Anakku nggih Abimanyu teko kowe saiki sing nyidra gandeng sing nyidra wujuding pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada kuwi anakmu Abimanyu ing Tanjung Anom. Mula yen nganti Siadyawal ora gelem mateni Abimanyu, ora gelem midana kelawan Abimanyu, bakale tetel kesatriyane Werkudara. Apa ora ana pangapura kanggo Abimanyu? Ora. Abimanyu wis gawe sengsaraning para kawula sanegara Ngamarta. Apa kowe ora tresna karo Abimanyu? Senajan tresna nek pancen menungsa kuwi ora selawase iso tumindak becik. Menungsa kuwi yen wis lagi nedeng lali apa wae mesti bakal ditindakake lan dilakokke. Lan dilakoni mangerti Werkudara. Yen nganti Siadya ora mangkat midana karo Abimanyu, bakale tetel kesatriyane Abimanyu. Abimanyu yo ngapura. Nalendra mbek marma sing cangka Katri gumulung mangrompak ing wadya Karadakura reka kiri oh aduh Kaka Prabu menapa mboten wonten pangapura dumateng anak kula pun Abimanyu. Yayi Prabu paripaksa ugi kedah ikhlas awit Abimanyu sampun nyidra wujuding pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Menawi pamanggipun ingkang rayi menapa mboten langkung prayogi Abimanyu dipun timbali wonten negari Ngamarta. Lajeng sakmangke dipun suwun supados angunduraken wujuding pustaka mboten tiyang lepat kedah dipun pidana. Menapa paduka mboten emut bilih negari ing Ngamarta menika matrapaken sama beda dama denda. Inggih Kaka Prabu kula mangertos nanging menapa inggih mboten wonten pangapura dhumateng Abimanyu Yayi. Perkawis ingkang sampun kelampan menika inggih sampun nyatanipun Abimanyu nedeng mboten emut Purwadaksena wekasan anindaken patrap ingkang boten sakmestinipun. Inggih Kaka Prabu kula kantun nderek yen to pancen kaya mangkono Yayi kembar budal kang padha seba pun Kakang Nedya Kundra ngedaton nek ngestaken dawuh kemareng nyuwun pamit madal pasilan. Ayo derekna pun Kakang manjing telengi kedaton Yayi kembar monggo Kaka Prabu kula dherekaken kok purna gandeng parangkilan arsa sang nata Kundra ngedaton jeluk saking dampar kecara kinabit gambaran gading kadharaken sangjaring Purban jadi manggung tanggung Joko maloro-loro ingkang sami ngambil upacara ing keprabon kawis dal saking Mandara tindaknya Sang Sri Naranata lamun katon saking Mandara kaya Sang Hyang Surya candrane.
patek ndanging prawadya bala posur tambur miang suling pepandhen daludak mewah bandera kandha mawarna-warna Indo Caladian Asri Kawuryan Romo Kyai Paduka ngawi sanggening para putra Paduka ngawi ming putra ing Pringgondani kula cumadung dawuh Romo Kyai kula cumadung dawuh Bapak anakmu ing Randu Gombala cumadung dawuh Pak Gatot Otorjo lan Antasena wah aja kaget tak awe ning alun-alun negara Ngamarta dina iki ning apa Bapak ngendika karo anak-anak karo lancur-lancur Pandhawa mengko aku bakal sendika dawuh Bapak ya mangertiya dina samengko wakmu ing Darawati ya kuwi jelitheng kakangku ing Darawati ora wuh ning Ngamarta nanjake sababe apa direkanan Guru Ngamarta katon beda sareng ditaliti pancen pustaka Jamus Miyang Jimat kelima sada murca saka Guru Ngamarta ananging murcane ora kok merga murca oncat saka Guru Ngamarta nanging pancen dicolong dicidra dening sawijining Duratmaka lho Pustaka Jamus Miyang Jimat kelima sada dicolong karo maling ya pancen bener sing nyolong sapa dawuh wakmu ing Darawati sing nyolong Pustaka Jamus Miyang Jimat kelima sada ora liya ya mung adimu kadangmu ing Tanjung Anom ya kuwi Si Abimanyu gandeng aku wis sumpah aku bakal mateni karo Abimanyu Gatot Andaraja Padira Antasena
Menapa ta mirah ingsun prihatin waspagung mijil tudha tanpa karya. Oh, aduh Kanjeng Rama Kyai menawa pancen leres kawontenanipun kados mekaten sasmita saka dewa sing ditampa dening Wendrawati pancen kaya mangkono. Mula kowe kabeh anak-anak Werkudara putra-putra Jodipati yen manut karo Werkudara yen bangun miturut karo Werkudara rasa suwe-suwe ayu kangge budal mring Tanjung Anom. Menapa mboten wonten pangapura malih kagem Yayi Abimanyu ora ana pangapura maneh. Wah wis gawe wirang, gawe wirange Pepunden Pandhawa, gawe wirange kawula sak negara Ngamarta, gawe rusake kana negara Ngamarta Abimanyu kudu dipateni. Sik. Ngopo Dimas Antasena menggak kelawan lakuning pun Kakang? Sik, diteliti. Iki mau bapak ngendika nek pustaka Jamus Klimasada kuwi ilang merga dicolong karo Abimanyu. Iya. Kusik to. Abimanyu ki bocah ora tau sowan arang-arang sowan menyang nggon pagedungan pusaka. Lah kok iso-isone nyolong pusaka Jamus Klimasada. Ya mbok menawa pancen deng lali lan ora emut Yayi. Ayo budal ngadil kawan Abimanyu. Kusik Kang Kusik. Nek Kakang Gatotkaca arep budal ya ben budal sakarepe dhewe. Ning awake dhewe aja ngasih ngakai Abimanyu, aja ngasih intine menghakimi. Ditelese sik. Engko nek sing nyolong kudu Abimanyu, wah ora mungkin. Ora mungkin Abimanyu kok nganti wani nyolong pustaka Jamus Klimasada. Nek di logika ngono, iku intelektual iki. Sinuwun Ndarawati iki kudune ngerti dewa sing paring pewisik lan paring sasmita kuwi pewisike kulon sapa. Kayangane ngendi kudune ngerti, jajali dilakoni wae. Ngono Dimas, ngono. Banjur saiki dununge Siwa Ndarawati ning ngendi? Nek Siwa Ndarawati aku ora weruh, nek Siwa Yanti ning kene. Ha ngono. Njur karepe Dimas Antasena kepiye? Ayo digoleki. Siwa Ndarawati ayo digoleki. Ayo Dimas kaki digoleki. Es mubeng mencar Kang. Ambles bumi. Iya. Tututi. Iya. Pamoring sukma sinuksmaya winaya ing asepe sinimpen teleng ing kalbu pambukaning marana tarle
jebul pancen Pandhawa iki gampang diapusi to. Mara to. Monggo Abimanyu ora nyolong wujuding pustaka, tak omongke nek Abimanyu sing nyolong wujuding pustaka ya. Ing kene bakal dadi jalaran ringkihe Pandhawa. Mergo Abimanyu kuwi bocah sing paling ditresnani dening Pandhawa. Sepisan Pandhawa wis koncatan pustaka Jamus Kelima Sada angka 2 kon kelangan Abimanyu nek iki mengko Werkudara sida mateni Abimanyu lah dalah seneng penyawange Begawan Durna seneng penyawange anak Prabu Duryudana lah dalah lole iki malah aku tak gawene geger sisan bae. Aku suwaneng negara Ngamarta marang matur marang ngersaning Prabu Puntadewa. Yayi Prabu putra Paduka Abimanyu kapupu ing rana mat. Apa kuwi? Antasena iki. Heeh, Di. Wis ora kaya adat sabene. Ora kaya adat sabene piye? Sampeyan ki sakjeke dadi Kresna selawase urip urung tau pisan bae Malang Kerik kok iki Malang Kerik. Mbok menawa lali Antasena lali ya. Nek yo ora apa-apa to nek lali ora apa-apa. Wong lali ki wajar, normal. Saka ngendi? Saka Kesatrian Randu Kumbolo. Wis ket mau. Ora. Nek kono kowe ngerti apa sing tak aturke kowe kabeh ngerti. Ya capet-capet. Mergo coronge Pakde marepe rono. Aku ora tek krungu. Corong gundulmu mlocot. Para wong tuwa nyorong-nyorongke. Saka ngendi? Saka negara Ngamarta. Wigatine nak yenake oncating pustaka Jamus Kelima Sada. Ora ngono. Lah pustaka Jamus Kelima Sada ilange endi? Oncat merga dicolong dening Duratmaka malinge Abimanyu adimu. Wah, delok dadi kaya ngono pambekane adiku Abimanyu. Wah, ten iki kudu tak hakimi iki. Minggir aku tak mangkat. Kose Antasena kose. Aja mung waton mangkat bae. Lah. Bapakmu Werkudara wis mangkat. Nek ming bapak aku ora trima. Nek ming trima bapak sing mangkat aku ora trima. Ngono. Bapak tok sing mangkat, bapak sing menghakimi karo Abimanyu ora trima. Aku kudu bertindak. Ning saurunge aku mangkat ki mbok aku tak njaluk karo Pak Dendrawati. Aku ki wis suwe kepengin wah jan aku nganti ngimpi. Ngimpi apa Antasena? Aku ngimpi sampean ki nuduhi wujude senjata cakra. Iki aku selawase uripku urung tau mbok pisan bae weruh wujude senjata cakra. Jroning ngimpiku sing aku turu mau bengi kuwi Pakde nuduhke senjata cakra gelo iki Antasena wujude senjata cakra niki ming cahaya putih. Dadi aku ora iso nuduhi Pakde iki ora nuduhke wujuding senjata cakra. Kowe pengen weruh senjata cakra? Iya. Waduh, Antasena. Piye? Senjata cakra keri. Waduh, keri ning endi? Keri ning kamar mandi. Lho. Piye to kuwi? Pusaka ampuh kok digone ning kamar mandi. Aduh aku kelalen Antasena. Nalika semono aku adus aku nedeng siram. Senjata cakra ndak selehake, biasane mongko tak seleh ana ing kancing gelung. Lah iya. Kok iso keri iki lho, Mbah. Biasane kancing gelung ki didhewekke. Iya ning aku njaluk ngapura tenan. Nek kowe kepengin weruh wujude senjata cakra, aku ora bisa nuduhke saiki. Nek perlu ayo tak kanthi Sunan Ndrawati. Rasa. Nek ora iso nuduhke senjata cakra, aku tak weruh wujude Sekar Cangkok Wijaya Kusuma. Sing jarene sekti ming sak wujude kembang ning iso kepiye kae? Nguripke barang mati. Nguripke wong mati kok barang mati. Ha iya. Aku kepengin jajal kuwi mbok menawa barangku tak ungkuli kanggo kuwi iso urip. Iki wis suwe ora urip.
Ora celemongan lho kuwi Antasena. Endi Sekar Cangkok Wijaya Kusuma? Aduh, Sekar Cangkok Wijaya Kusuma uga keri Antasena. Eneng ngarep kaca. Tak dadake siji karo senjata cakra. Ais. Gelo aku. Kecewa nek kaya ngene iki. Ya wis iki wae. Nek siji iki wae mesti Pak Dendrawati ora bakal iso keri. Apa Antasena? Kaca paesan. Aku tak ndelok. Aku tak weruh iki mengko kahanane Abimanyu ki matine kepiye. Kowe kepengin weruh wujuding kaca paesan? Iya. Ana ta diake. Iki sawangen. Sawangen iki wujude kaca paesan. Sik tak deloke. Siap-siap, Kang. Iya. Siap-siap. Iki tadi. Iya iki sawangen. Wolah kok teko kaya ngono kahanane. Lah kok njur gedene semono. Wah edan. Wah edan tenan. Nek ngono pancen Abimanyu sing wis nyidra pustaka Jamus Klimasada. Pancen ngono Antasena, Kang. Piye Dimas? Abimanyu kudu diadili. Abimanyu kudu dipateni saiki ya. Sendika dawuh Yayi Antasena. Gak. Oh sinun apa Siwa Ndrawati nuduhke kaca paesan kok wujude meng kaya kutil. Terangane iki pelakon. Aduh ya. Lara Antasena lara. Ya ora saiki ya. Engko nek nganti Bapak Werkudara mangkat ning Tanjung Anom, mengko nek nganti Abimanyu dipateni, aduh ya urung santem. Aja Antasena, aja yang gero, aja apa? Wong tuwa kandhan-kandhanane. Aduh ya. Mboten nginten babar pisan mawi jengandika ingkang sampun tumindak kados mekaten. Aduh Kanjeng Eyang, aku kilap. Teko paduka tega tumindak kados mekaten. Antareja puranen Eyangmu Sangger. Aku mung napa dawuh saka anak Prabu Duryudana. Aku mung napa dawuh saka anak Prabu Duryudana kan kringke Pandhawa jali ngapuranen aku. Ora ono ngapura Kang. Jatosi. Iki. Dosa lho kowe ngantemi wong tuwa. Aku wis dosa to Kang. Dosa. Wis Simbah Durna sing tenang. Antasena mbelani karo Simbah. Mbelani aku tenan. Tenan. Oh la dalah. Ayo. Antareja kuwi sapa? Adimu Walik Grembyang sadar mbelani karo Simbahmu Durna. Pandhawa saiki ringkeh. Aku ora nrimake yen to Hyang Durna gawe ringging para Pandhawa. Aku ora nrimake nek sampean jotosi karo Durna. Aku ora nrimake nek Hyang Durna gawe ringging Pandhawa. Ajar kowe kontrol, ajar kowe Dimas Antasena. Mati dening aku kowe. Antasena, yang Allah, Indian, Antasena daitan kabeh. Yang Allah. Wis syukur makane dadi wong tuwa ki aja sok kulino ngapusi. Ada yang telat. Rene Kang. Kepiye-piye iki dikapake Dimas. Wis ora usah kuwatir. Nek mau ngajar Durna tuwekan kaya ngene iki wis mung kari nyengkake. Aduh. Aja ya Antasena, kuwi sing duwe murid toke Antasena. Antasena ngapuranen simbahmu. Ora ono ngapura. Brekinyi. Apiye dikapake Dimas? Ngene wae Kang. Kowe golek grobak loro.
karo sapi. Iya. Yen wis, nek wis golek tali. Tali engko ngomong wis meneng sik. Meneng. Diem. Nek wis entuk tali, sikile Durna talekke karo gerobak sijine. Aduh. Sirahe gulune talekke karo gerobak sing siji meneh. Iya, banjur kowe mecut sapine ben melayu ngulon, aku mecut sapine ben melayu ngetan, ben Durna pedhot wetenge. Aduh. Sadis. Mules weteng ku Antasena. Urung entuk gerobake Mbah. Oh ya. Nek ora entuk gerobak arep ngapa meneh? Golek pitik sing akeh. Ah. Dingkong, jari sapa? Golek pitik sing akeh. Terus Durna dibondo. Nek wis nyepakno beras ora nggegem, matane Durna kaya beras. Pitik diculke. Pitik men notroli matane Durna men picek sisan. Aduh, aku buta. Aku buta Antasena nek ngono aku ora iso nyawang sinden-sinden ayu meneh. Wah iki wis kecekel barang isi kaya ngono ora. Antasena ora kejem wae wong kleru ya kudu patrapi sing kejem ngono kuwi. Ah sampeyan ku kejem karo adikku Abimanyu kok. Iki ape dikapake bonto tangane gendonge tutuki turun dalan. Aduh Antasena, aja takir. Aku isin ben. Simbah Durna gaweane kok dhisik senengane gaweane isin. Gawe isin wong liya. Malah kepara nek ana wayange lho iki tak udani sisan sampean. Wadine ora ana ya wis uda dhewe. Antasena, aku isin, aku ora ngepan. Wis. Lho pitike ucul. Oleh siji kuwi Kang. Oleh diganggu mandra kok. Iku utek wae. Njur menungso iki arep bonto tangane. Gendong tutuki turun dalan. Ya Sendika Dimas. Antareja kowe manut karo aku. Ora ngono tak gertek. Ayo. Wis ngene Dimas kepiye iki? Aku tak ngoyak karo Kakang Gatotkaca menungsa iki gendongen ngene iki. Aja ngasi ucul lek ngasi ucul mengko Kakang Antareja sing tak katutke dosane. Aduh Antareja, cok aku Antareja. Aku Don Antareja. Tak ngoyak Kakang Gatotkaca. Iki tutuk ana turun dalan. Ya Dimas, ndereke lakumu Dimas. Landing sik Kang. Dun. Ana apa Dimas nyegat kelawan lakune pur Kakang. Kok sik. Nek sampean arep mangkat ning Tanjungan Nom lebih baik nanti dulu. Sebab apa? Abimanyu ora nyolong wujuding pustaka dawuh Siwa Ndrawati. Antuk sasmita saka dewa.
Abimanyu sing nyolong wujuding pustaka Jamus Kalimasada. Wo sik kuwi jane dewa sing maringi sasmita ki sapa jenenge? Tak kenalan aku. Kudune ngerti. Sing salah, sing dadek tuk sumbering perkara dudu Abimanyu. Banjur sapa? Eyang Durna Simbah Durna ing Sukalima. Aja ngawur Dimas. Kang Antarja krene. Ya Dimas. Kuwi putune ning Gatotkaca ki. Iya. Sing karo wong tuwa ngeplaki sak keleme-keleme. Wong tuwa ki nek tumindake ngawur antas enak ki senengane ora. Kuwi ngaku ora. Ngaku nek sampean sing kleru, sampean sing gawe perkara. Wah, Gatotkaca. Apuranen Simbah Mulya le. Eyang Durna wonten menapa kados pundi? Abimanyu nyolong pustaka gawe-gawe. Ayo jujur. Ora sudi nek Simbah Durna ora jujur melalak pateni ning kene. Aja Dimas mengko dadi perkara. Simbah Eyang Durna kados pundi? Wah, entas enak kepiye? Ngaku. Ya. Ngaku, ora ngaku ak klutuki lho, ak plotroke kathokmu. Langit re. Langit re. Kepiye? Langit ture. Senengane kaya ngono ora. Panjenengan tawang-tawang tangis. Langit re. Kados pundi? Langit ture. Kenging menapa? Gatotkaca puranen aku ya, Nger. Jajan Abimanyu ora nyolong wujuding pustaka kuwi mau gawe aku. Mergo didhawuhi dening anak Prabu Duryudana. Mergo aku didhawuhi dening anak Prabu Duryudana. Gatotkaca, aku njaluk ngapura ya nang ya Le. Mboten nginten babar pisan. Menawi paduka tumindak kang kaya mekaten. Kula rumaos gegeten, kula rumaos ketun-ketuwung badhe mejahi dhumateng Arayi kula pun Abimanyu. Jotos wae, Kang, jotos wae. Aku ora tegel Dimas. Mune ora tegel gak tiba. Keterujut. Mboten nginten babar pisan. Panjenengan menika ingkang kula sembah delamakanipun teka pakarti panjenengan sak ngisoring delamakan. Terus ora usah diwehi ampun. Panjenengan kados mekaten, panjenengan gadhah pakarti ingkang kados mekaten. Wis tibake wae ora usah dimpet. Wis penak Gatotkaca. Sampun. Wis gek diteruske leng nyanjat tasu mangkake tak selenggarake nganti empuk ndasku ora apa-apa. Mboten nginten menawi wis gek nek cara aku ki wis gek ngene wi wae gek. Kowe mak teplik antemanmu. Wah, iki tenaga dalamku urung aktif, Dimas. Nek tenaga dalamku wis aktif Durna pecah ndase. Aduh. Disarepi plastik. Kaya es. Banjur iki Dimas, Kakang Antarja Durna gendong keplaki turun dalan. Iya, aku tak ngoyak bapa Werkudara. Kakang Gatotkaca sewangono aku ngoyak bapa Werkudara supayane aku ora kewalan. Ayo Dimas tak derekake Dimas.
panggahanggo sesumbar mawa lindhu bumi gonceng kumalu kuntur ketop Lumembak banyu kumambang tak enten-enteni seprene suwene Bapa Begawan Durna tak enteni ning tapel wates negara Ngamarta lah kok ora bali-bali lho engko sik lah kok kae dadi kahanane Bapa Begawan Durna di Pulasara edan lah kok teko Bapa Durna ya manut wae di Pulasara karo anak-anak Pandhawa kok manut wae dikongkon karo Sinuwun Duryudana sinuwun kula nyuwun pengayoan mawi jengantika mboten tanggel jawab panjenengan kula sineblak maruta kumambanging Sila Kresna kocapa ganti papan siji carita padha wektu siji pernah ing kono pernahing ateking kraton negaring Kastina papan milenggahipun Nalendra Gung Binathara Sang Prabu Duryudana ya Sang Prabu Jaka Pitana ing menggalih tansah pijer muwun awit anggadhahi pangunek-unek ingkang boten sekeca tumrap ingkang bapa ing Sukalima aning Sang Begawan Durna ucaping mangke karo sungkawa Sang Duryudana mulat slagane Sang Patih Arya Sumanedya andangu marang ngersaning Sang Duryudana ingkang dereng kawedaring lisan Sring Astina Maha Prabu Duryudana Maha Prabu Duryudana dwarining Sumberputra dwarining Sumberputra
Punapata mirah ingsun prihatin wasmagong mijil tuhu dahat tanpa karya sangkan rinemakan Gusti gelong rino sak sekarnya Yenggir kula nyuwun pangapunten sampun kawit kula wau tabuh 8 enjang paduka namung pijramuwun wonten ing ndampar kencana den kula nyuwun pangapunten ingkang pamaning kepatihan kula wau kawit kula wau sampun dangu nanging boten dipun gagas nggih anak Prabu Jaka Pitana mbok bilih wonten lepatipun ingkang pamaning Plasa Jenar kula atur yanduwa lan anyendu dumateng ingkang pamaning Plasa Jenar nggih anak Prabu sampun kendel kewala kados makaten Yayi Prabu awita kula aturi paring dawuh ingkang tetela panjenengan nglempaken sangjaring para nayaka Punggawa miwah kawula negari Ngastina menika menawi namung dipun tilar nangis ditinggal sungkawa menika mboten badhe wonten pungkasaning perkawis ingkang paduka sandhang lan ingkang paduka penggalih Yayi awi sumawi kula aturi paring dawuh menggah menapa ta unek-unek paduka Yayi Prabu Duryudana Yayi Prabu long-longeng driya mangungkung mangungkung kanduhan riman lerlena tanpa kanin yen tantusa amangku sang Hyang Utama Alendra Muda sewu-sewu kalpatari burikem putra ing Astina Tadawatuna paman Kakang Prabu Karna lan paman Patih Arya Sengkuni estripun kawula muwun wonten ing mriki menika namung gagas babagan pasumpenan kawula ingkang kula lampahi sasampunipun lan sak penggeripun Bapa Durna kula wau dalu bidal saking negari Ngastina tumuju negari Ngamarta rikala semanten kula utusan kalian Begawan Durna supados damel srana karingkianipun para Pandhawa lajeng tumuli Bapa Durna paring dawuh menawi panjenenganipun badhe tindak dhateng negari Ngamarta rawuh wonten kersanipun para Pandhawa dumadakan kula nedheng alampah nendra jroning nendra kula alampah nyumpena panjenengan nyumpena menapa nggih kula nyumpena Bapa Durna kentir kagulung ombak monggo datan sagedipun mangertosi wonten pundi papan pernahipun Bapa Durna anggenipun badhe dipun tempuhaken lan badhe dipun panggihi kula kuwatos kula rumaos kuwatos
bilih samangke Bapa Durna boten saged mejahi dumateng para Pandhawa. Kula nuwun sewu nggih. Babakan masumenan menika kula kinten boten sah dipun gagas banget. Mpun. Awi. Ingkang baken sak menika Kakang Durna dereng saged kundur wangsul wonten negari Ngastina menika. Menawi pamanggihipun ingkang Bapa mbok monggo to positif thinking kemawon. Sampun menggal ingkang boten-boten. Kula yakin bilih Kakang Penemban Durna sampun saged mejahi dumateng pun para Pandhawa. Mriku ngendikanipun sinten? Mriku kabar saking sinten? Pandhawa menika ringkih pun kados pundi kawontenanipun boten saged dipun pejahi. Ringkih kados menapa kemawon Pandhawa mboten saged dipun krenah patine. Monggo ingkang kula antu-antu, ingkang kula deng-deng, ingkang kula kepingine namung enggal nyumurupi kuwandane Pandhawa ngadang-adang dadi bathak. Nek nyatane kabeh mung lamis. Paman Pati Arya Sengkuni bola bali gawe karti sampe kok kanggo gawe sengsaraning Pandhawa. Bola bali ngrenah patine Pandhawa wadene gagar-wigar tanato karya. Sedaya ora ana buktine, ora ana bukti nyatane tumrap Duryudana. Sinuwun kula ingkang sowan sinuwun. Turuninga kula ngaturaken ketiwasan sinuwun Satama sowan mlayu-mlayu ana wigati apa nyuwun pangapunten sadaya kula patatur jagung pangaksami rikala semanten paduka utusan kelawan Bapa Penemban Durna inggih ingkang Rama kula piyambak supados sowan wonten negari Ngamarta damel senana ringkipun Pandhawa sameneika Bapa Durna kadrang-andring putra-putra Pandhawa tumuli Bapa Durna dipun pulasara ladalati sing muri Pandhawa wis mutar guru Bapa Durna. Wong tuwa ora krek diugemi cangkeme. Eneng negara Ngastina mung gaglak wulu wektu Ngastina. Muni Pandhawa wis mati omong jare Bapa Durna wis isa mateni Pandhawa gawe ringkih Pandhawa gawe cintrakaning Pandhawa. Nyatane apa Paman Suman sampean krungu dhewe kupinge sampean krungu dhewe Satama sowan ngandhaki yen to Bapa Durna kadrangan-dringan anak Pandhawa banjur gunane sampean mau ngomong, sampean mau ngucap Pandhawa wis mudhar gunane apa? Inggih kula namung beropini kok nggih. Wonten opini kula mboten dipun agem nggih mboten masalah. Ora ana gunane meneh patih ning Ngastina. Yen to mung gaweane ming lingkuh gogok. Gaweane ming perintah kawula nang ora ana nyatane, ora ana hasile. Nek nyalon wae kaya urap-urapan suarane janji arep ngaspal dalan kene arep ngaspal dalan kono bareng dadi mengentut asile ndi kula ora percaya meneh karo patih Ngastina kula ora percaya meneh karo cangkeme patih Sengkuni. Sabar sabar tabah ke ora apa-apa dielek-elek bendera ora masalah wong aku ki wis kulina atur dura wong aku ki wis kulina ngapusi ya seprene aku isih etel wae ora masalah bola bali aku ngapusi ning ya seprene isih sehat seger waras. Paman Arya sampun kados ngaten mangke rumiyin nggih.
Panjenengan dereng mangertos kridhanipun Patih Sengkuni. Sinuwun kula ingkang sowan sinuwun. Nuwun. Tala nunamit pasang limantapi dina pinang kula dene demawing tawang doang sinuwun kula sampun sowan mangsanipun Sinuwun Prabu Duryudana kula nuwun sewu kisanak kula sanes Prabu Duryudana lho jenengan sinten kula Patih Pepatih Ngastina Patih Harya Suman jenengan sinten oh Patih Ngastina nggih kula wingking saking negaring Panggang Kencana jejuluk kula Prabu Lokayanti Marwiyanti Lokayanti sanes Marwiyanti saemut kula ingkang saking Panggang menika Marwiyanti sanes kula Lokayanti Marwiyanti menika sinden kula menika Nalendra benten derajat benten kedudukan inggih panjenengan badhe wonten wigatos menapa wah la taala tigang dinten kapengker kula daftar kula badhe suwita margasaning Sang Begawan Durna Begawan Durna janji kalian kula paring semua dumateng kula bilih dinten sak menika kula supados sowan wonten ing pertapan Sukalima kula badhe dipun paringi ngelmu guna kasantikan guna kaprayetan wonten sareng kula loro wonten ing pertapan Sukalima suwung bareng kula ketemu warga kula tangletke piyambakipun mboten martos jajali Mas sampean mang teng kraton Ngastina mawon kula loro wonten ing mriki wonten pundi jenengan Begawan Durna Begawan Durna mboten wonten mriki. Bu. Lha teng pundi? Begawan Durna sak mangke sampun dipun utus supados sowan wonten negari Ngamarta. Wigatosipun damel srana ringkipun Pandhawa nanging malah sak mangke kadenangan dening para Pandhawa. Pun bola-bali bab Kakang Durna niku gawe icuk-icuk ngelincipi carang papak ngelek-elek kono ngelek-elek kene adu kono adu kene Kakang Durna niku senes pendhita sing sae nek sampean kok dijanjeni dimingi-mingi modal gede terus sampean entuk aji-aji ngilmu guna kaprayitnan niku sedaya ming palsu sedaya mboten enten nyatane mulane ndaratur kula sampean mangkundur mawon teng Panggang pun boten sasuwita kalih Durna. Durna niku pun bola-bali ngapusi. Pun bola-bali ngapusi. Niku estuna seksine niku anak Prabu Karna. Seksine Kartomarma bola-bali mun diapusi. Ngoten. Putu kula wedok sing ragil niku nggih diapusi kalih Durna. Jarene arep diparingi ngilmu iso ambles bumi ning malah putu kula sing diamblesi karo Durna. Begawan Durna menika pancen truk biyangane. Kula dhewe mangkel karo Begawan Durna. Mula sampean ora sasuwita karo Begawan Durna. Oh, la salah. Jebul kula mboten trep, jebul kula pun salah daftar ajeng suwita kalih Durna. Nggih, makane niku. Sakniki Durna kecekel kalih Antasena. Durna sakniki kecekel kalih Antasena. Sakniki dipulosara kalih anak-anak Pandhawa kalih Antasena Antaraja Gatotkaca. Dipulosara ya ben. Kula mboten gagas Durna arep dipulosara sakarepe arep digawe pateni ya sakarepe. Merga Durna kuwi dudu pendhita sing apik. Lah nggih to. Lah nggih, Tru. Pripun? Lah nggih, Tru. Pripun? Langgih ture. Arak ngaten lagi.
Lajeng sakmenika bareng kula lajeng kondur, kula lajeng wangsul teng negari kula Panggang Kencana. Kula lajeng kondur mengke rumiyin. Le kula sengiti niku wong kula ya ndelok Le Durna niku diajar. Wong kula ya nyatakke dhewe. Durna diajar kalih Antasena niku le marahi kula emosi niku Antasena ngantem des ngaten niku kalih muni endi anak buahmu Prabu Lokayanti kowe endi siswa anyar jenenge Prabu Lokayanti. Nalendring Panggang Kencana endi jejegane ndase Antasena muni ngoten niku nggih leres muni ngoten niku kula mboten goroh kula mboten ngapusi iblis lanat Antasena mungsuhmu dudu sapa-sapa mungsuhmu Prabu Lokayanti dar sisan gawe kaya ngene sisan mangkel aku senengane ora Durna iki kok ming wingi-wingi kok ming gawe carang pameh delok gayenge gelute Antasena karo Marwiyanti. Lokayanti nggih Marwiyanti engko ditonton sareng-sareng engko paman kula dherekaken. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya prawira diktaya Purana kono magawe kelare rawang-wang Antasena kowe. Iya. Muh, ora basa. Kowe ora basa karo aku kon basa karo kowe. Ya ora sukti. Kowe nek pengen dibasani kowe basa karo aku. Wah, Raden Antasena menika. Iya. Lho kok kowe ora basa? Aku iki kodrate ora iso basa. Ajar wong mbok basane aku ora bakal mbasani kowe genti. Iblis lanat. Kowe sing sumbar-sumbar karo aku sing sumbar-sumbar nalikane kowe ngantemi Begawan Durna. Lho. Sumbar piye? Bres kepiye iki rembuke dicethake sik bras. Bres nonyo cangkemmu kuwi. Aku nek jak atos iso atos. Sampean Prabu Lokayanti. Ha, bener. Wis aku rumangsa kleru. Jan bener aku ngantemi Durna niku mau karo dus endi anak buahmu sing jenenge Marwiyanti anu Lokayanti. Jelas. Kowe jare kowe siswa anyar, jelas kon maju mret takre diadane sepira. Tak kilanane sing jenenge Marwiyanti ndi diadane sepira tak takre Marwiyanti. Ngawur. Aku mau muni ngono kuwi tenan kok ora. Wah, iblis lanat gawe wirang. Gawe mletiing Prabu Lokayanti nalendring Panggang Kencana. Ayo. Kowe ngejak apa? Ngejak ngopo-ngopo iso? Kowe ngejak atos iya, padang iso, peteng apa meneh? Wah, lah tebak dadamu kakon margaing matimu. Ayo, perang alusan wis rasa suwe. Apa yang ngerangkul?
wis suwen dabikan. Masa dadak tungdlang tak jleng tak jleng. Terus bareng ngono dadak tak jleng dadak ngono jleng-jleng gak kesuwen ambek ditungdlep ngono wae langsung. Iso kok wis selarak ngendlepke aku selak ngen. Ngoyak Bapak Werkudara.